Nguntan. Dale joget le. Mbah Dukun. Mbah Dukun. Mbah Dukun nggawa alate kethok puser. Ayo, Bu. Wis merajak rong, Bek. Wis merajak apa rong? Peh ditunggu wong telu. Apa tunggu wong telu ndang dhuwur no? Wah wis ngerucuk lho Lan. Wis ngerucuk cilik-cilik jian. Heh? Panas ya, Bek, lek apa panas. Lho kuwi tilase dicakerine wi. Cakare ya domo. Lah tinggal nandi wayahe gentenan. Gentenan enggak sampai ceker tutup ana ora tutupe ra tukul kepanasan mergae. Tutupe godhong. Ya ya kuwi lho. Arep nanti di kopimu sabang-abang, Bek. Gar nanti lho panas-panas. Nek lek ramban lan. Enteng bayen. Oh. Aja ngethok puser. Lah kenapa ta Bek wong ibarate lemah ra nyandi ditunggoni Bek. Ya apa ta Bek iki? Oh, tukul. Ndek ngenane le bayan oleh kething apa ora? Oleh. Wah, iki buka iki to. Wis kok mrowajak. Rong dino kan dodalan. Wis dhuwur. Berarti Apa kak enak lho ya. wis wambe anu mau ngene lho. Sambel teri to. Nah ra ono enggak, engko tak teri-teri enggak. Apa iki anu wis kaya ngene ya? Alum ya. Anu kok Pokake. makan yo enak ya. Enak, entah enak, pahit tapi. Dukune nanti-nanti enggak boleh, Pak. Dukune Mbah Pedet. Dukune Mbah Pedet. Yo. Penggambar aku ki. Desain. Siapa Bu iki? Abili piye Pak telan tulisane? Gajah diplangkoni nek iso ceramah langsung lakoni. Yo ngono ora. Masak ya. Enggak? Kok waleh anu wong-wong. Yo masak yo wae. Napa? Ah, jenenge lungguh temriku. Omahe kono arep kok resiki, kok nggih masak-masak. Walah. Sida apa ora? Bet. Apa nduk? Perintes sih. Saya mah golek kayu lho.
Gerak kayu apa nih kayu sak menembian iki kae. Lah ya kok cuk duduti gedhek. Saya mah asline sregep, heeh, sregep. Dasare. Enek kat isu mau enek bubut isu ket lah. Sing anu lan. Jenuh paling meneng ae. Hei. Cinta. Apa? Lha apa? Kae kayu. Kayu ae. Ora garing wi. Kayak ngelobok-bokne wi. Wonge teles. Hah? Wong gijenang. Sapa rapi? Gijenang sampean no? Jenang Iki wajib. bodo. Hah? Anu surate Pak Lan. Wah lucu ah. Dasare wong sregep nyene. Regep wae. Enek sing ditandani. Jandak mau ibu putih suket yo wis ayo. Eh, Sapa titip es kalau? anu titip salam mulai metu ndi? Aduh. Rahno dong salam lho, Nduk. Hah? Ki endang to, Nduk. Ayahmu lo titip es ayahmu. Pak Lan ah. Apa nang terandal. Kayak tempera ceblok ini. Ngono titik mau nyekel duit ya Pak Lan. Ya blok. Nah. Ya, nek koper duit tok paling makan nih. Suwun. Koper apit ini duit tok isine. Ngan ulane ngono. Gimbal amoh. Wis sini apa gombal amoh to, Bit? Apik apa resik? Reget. Gus dino iki mbek kon mbek. Pirang dino mbek nunggu. Seminggu no. Nunggane lemah nyanyinya. Pak jaluk semiran. Coba demi le. Benen tak cewek nang ya Pak Lan. Iya. Hei, Amet ya Pak Lan. Iya, ora apa-apa. Sama. Nek badhe sampean gini apa? Ngono ya udah baru unyang-unyang. Nyeng-nyeng. Punyanya gini apa? Biyen dintut tawon biyen. Ya Allah. Lalu nakal lho. Pak Lan, Apa? di ese. Di ese Mas jare mak pesene. Siapa ta pesen? Pak Thailand pesene sing numpak sepeda kok. Bakule sik nganu ya Pak Lan. Le mati. Bakule sik mati. Sing Sopo? ora dede to sing panas, ben garing. Amal lho iki sing ngomong. Uduk, aku ora aku. Wis video kok setengah bacis. Ndase tok. Yo sak awak terus ndase tok. Tumomu kah lah? Tumomu kah? Tumo. Gembro tok. Ya Pak Lan. Ora ditumo kan biyen. Lah lise barang semi rentan putih dawa kuwi lho. Ya tak cukur iki. Alis kok syukur piye leh nyukur. Cerah. Terus arep kok tukokne potelot ngono kae. Heeh. Digawe. Pedol. Wong kuwi mek dawa sitok kok Lan. Putih ilang. Masa. Kang Dali duwe ya. Apane? Alis putih. Wis semir.
Masak apa nih? Ora wis termasak biyen wis putih. Halo, Dek Saima Dede bentang garing. Rambute nek dikeramasi. Mirip apa Tan Miranda? Uduk. Aku Aneh. Miranda. Walah Miranda. Iya, apik apa lan nih? Maune bikin kae. Mau ambu bikin. GN bahasa Barat. Cukupan. Yo. Agak itu sing nyemene ngono kuwi sawi. Terus ikan baunya kan kok kan serius ya. Jadi singan. Pertanyaannya gini, iku nek neh. Ya. Itu bercukupan. Yang bercukupan, tapi sing sugih aku. So kan, aku tak nyugih aku sing kok kan otomatis lanangnya kan yo ngono to. Pertanyaannya gue ora kono. Enggak, aku kok dinganu lek milih sing ngene-ngene. Oke, iban punya ora apa-apa kayaknya golek semampu kayaknya kan. Bocah iku dibuki. Yo, bener. Kok bener ya apa ora? Iya. Iya kan pertanyaan. Iya, Lalmu melu disemer. Omong karamel rene entek Apa Pak Lan? Ya omong karamel Jawa Timuran lah. pengacara aja omong. Pengangguran banyak acara. Jadi kono iki. Iki lho. Terlalu ngene ya itu. Duh. Jambamba cuma laler kau. Aja mesem. Hah? Lek iya aja mesem. Mel. Lah guyu aja mek mesem. Apa? Cek maca. Gelem Pak Lan dimasakne usang kecubung. Coba. Gelem dimasakne usang kecubung gelem. Aku masakno Mel. Cubung to. Ndang saiki. Tak tangane cah loro karo kuwi karo Anggawe. Ben gendeng kabeh. Wah sugih ra mesti cukup. Lek wong cukup mesti sugih. Heeh. Makane wong cukup kuwi nrimo. Lah wong sugih urung nrimo. Yo pilihanmu ngono ae. Yo pokoke ngono lah. Ya wis tak ngomong saiki ngene. Pertanyaan iki. Ya, tinggal. Adine ndek kene. Aku tak ning kene. Iki Pak Kadi nganu ya, guys. Ya berwibawa toh. Ya apa sih? Ya. Tidak contohnya. Ya. Ini sing api. Ya. Terus sih akeh tindakan timbang omongan. Bukti nyata lah. Terus tanggung jawab. Zombie ding aku. Dalam Dalam hal yang lebih baik no. Kan? baik. Ya pokoknya dalam hal yang lebih baik. Telepon rokok. Dua lah. Mesti kan Seireng sing ngisor Pak Lan. Kan biasanya kan kayak perawat kan ukurannya tadi. ini golek sing Jawa di Joko. Apa toh? Joko rasa nafkai. Gak mungkin. Uang iyo. Sak males-males wong lanang. Kuwi bakal kerja. Nek pikirannya positif. Nek negatif yo ora bakal. Enggak sih.
alisnya arep lah. Aja. Iso di. Beh. Dipiyitike lho, Bek. Beh. Dilokne ra iso mlaku lho. Pitik wi lho. Heh, ngantek dilokne. Di arepe saimah ning ngomongi kan mau. Ora iso mlaku ye ngono. Lah saimah. Kadi ngedep ora roh sayan. Ngrungokne Mbak Amel cerita. Nunggu tutup apa nunggu pitik? Cece nanti muni ra iso mlaku ye. Ya. Iya biatuke kok. Ya bojoku marem kok. Hoi. Hoi. Yayang. Wani rono apa kuwi? Terus itu. Kambiku kena semit. Batuk serbetan nonton kok. Jadi dilek tak parani. Ya makna. Elak-elak ya apa aku ireng kabeh iki. Gombal. Nyawa Jin. Kuntake nyanti to tanjane ta. Sampean omak mau bapak kerja. Kontak iso lali. Kan dingklek njobo mau ya aku iki ditakan nang itu. Kursi. Wis gareng dong, Bek. Wis tan. Wes Pak. Kerane meditake kena ya. Kena. Meditake kena. Kena sing kulon kene ember kulon kene kena. Nah. Wis meh garing, gek keramas engko ya. Engko bantu keramas Intan. Adem. Omongnya adem iki lho. Apa? Enak, Bek. Apa, Bi? Enak aku akeh ya rezeki blas pareku peri. Pak Kadi purun telo. Turun. Telo. Ngono kuwi ditelo, Nduk. Iki lho ya Allah, aku gede-gede. Kok enggak ngerti telo Wah dondong banyak-banyak. Kepripun Mas Angga? Minta dong. Oh nggih. Monggo Pak Kadi. Jenengan apa? Kula nganu Tempe niki mawon nggih. niku mboten tempe niku. Niku senes tempe niki. Menjen. Tuntu. Oh, untung enggak ngene iki. Niku menjeng. Menjeng. Menjeng iki. Lan tuntu tahu. Pawake lho padha. Pengen ngerti restuku enggak? Itu ya saya mikir. Oh ini dalamnya apa? Ada mie, ada mie. Coba yang gitu. Wes no yayangmu lho. Ya Allah, tak lalekne lho iki. Yange ganti Oh lagi. niki Nduk, aku seligar, Nduk. Aku seligar. Anu yange ganti anu etape. Heeh, tape empuk. Nggih nek tape. Iki
Iki tempe njok. Kuwi namanya tahu isi yo kuwi ae. Tempekku. Aja. Iya tempe ya. Iki mawon. Nggih. Kita ngandeng nggih. Makasih. Mas napa? Jane jikuk dhewe enggak apa-apa lho ya. Sama tak ketemu kali ya. Kamu sih manja. Kan gak wong ini. Turun anu niki. Cili. Enak Pak Di. Apa iki? Cabai. Gorengan apa? Beh, Satu aja. ngono Mas sekolahane. ambil lo, Mas. Enggak apa-apa ambil lo. Ya. Kita untuk gorengan kon buru dong. Pikir Mas. Enggak.